Macet soalnya. Nanti aja pulangnya. Pokoknya lewat lagi. Kitrim. Iya lah kan. Wala lah adalah anu. Lokal ni. Anu suka apa nanti? Joko air sampean nggih. Nggih. Jadi ya cak barang wis lemah. Ayo ngesendiri ya Fit. Wong lemah ki ning kubo. Samar pans tadi jeruk kunci tutul banyu angel temen tutur banyu tutul gak mau ngomong gak tutul kok di sing priki di ikhlas jenengan di ikhlas iya sing kuno sing priki nyukani toyo sing jenengan di nyukani arto angel temen tutunan nih.